bagya syukur seketi jumurung nggih. Iki lho Puntadewa sing mbok arep-arep samengko wis lenggah ana ing ngarsaning Puneyang. Sebenten to bombong binging manah kula dene Koko Prabu. Tasih kepareng mayungi dumateng para kadang Pandhawa. Wah. Kresna kakangku. Syukur yen kowe ora lali karo Pandhawa. Nggih, Putu Prabu Ndarawati ora ketang seklimah kalih klimah kula nyuwun dawuhipun. Aduh, dosa menapa ingkang badhe kula sandhang sampun paring dawuh mekaten Yang. Kula namung kepengin njumbuhaken raos kula kalian paduka Kanjeng Yang. Iya, mestine upama gesea ora ada. Surah sing perjanjian dadu nalika semanten menawi Pandhawa sampun nglampahi pambuangan 12 taun lan katambah setunggal taun. Sesingon mongko boten kedenangan dening telik sandening Sata Kurawa, Pandhawa kedah nampi wangsuling negari Ngendra Prasta sakjajanipun klebet sepaling negari Ngastina. Pancen mengkono kuwi nek Duryudana nuhoni karo gunemane, nek Kurupati ora mencela-mencele ilate. Iyang sampun sinengguh kula badhe wisuh dhateng perkawis Pandhawa lan Kurawa. Wontenipun kula sowan wonten ing Praja Wirata. Estining manah trening kula sampun ngertos bilih sedaya penandhang sinandhang dening para kadang bata Pandhawa. Sampun linampan kanthi tuwajuh mila kados sampun sakmestinipun adil miwah leres menika kedah dipun jejekaken. Sinten ingkang ngambibiti awon inggih menika wahyunipun badhe sirna ya. Ya. Aku condong, aku cocok, aku rujuk. Puntadewa piye karepmu? Menawi saking pemanggih kula syukur wonten keparengipun Kanjeng Koko Prabu Ndarawati kersa anyalirani dados dutaning para kadang Pandhawa. Wah. Kena ngapa teka wong Ndarawati sing dadi kongkonane Pandhawa. Aduh Kakang Mas kinten kula setunggal rening Koko Prabu menika ugi Nalendra Agung ingkang angka 2, Nalendra ingkang Asoca Bathara ingkang angka 3. Koko Prabu biceksana mboten badhe mban cindhe mban silatan. Wontenipun namung memangun karya nakyah sing sesami. Lan kinten kula Kanjeng Koko Prabu Ndarawati badhe nindakaken adil saadil-adilipun. Salajengipun kula pitados bilih Koko Prabu Sri Bathara Kresna jagat tanpa timbang ing ngreh kawegiganipun ing babagan olah micara. Kinten kula jumbuh menawi Koko Prabu Harimurti ingkang minangka saliraning duta Pandhawa. Koko Prabu ora kowe iki yo ngandelke aku. Kresna ketoke kabeh dulur Pandhawa rujuk. Yen ngono tanjihna piye karepe pikire Duryudana ki piye? Yang kula ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami awit kapitadosan ingkang kaparingaken dhateng kula. Menawi para kadang Pandhawa sampun masrahaken bongkokan menika dhateng ingkang Mayang Ndarawati kanthi ngucap syukur miwah sumpah wonten ngarsanipun dak ingkang murweng dak kula ingkang sagah dados dutaning Pandhawa ngudi wangsuling negari Ngastina. Kresna Bantula sanyaga ring Resiwara
Jahnawi suta kang munggah kaling rata datar tumiangaken kang sarata budal mojo ijen nek perlu tak kancani aku melu. Kok kowe melu? Neng ngene apa-apa kari ngepruki godho ndase wong Astina. Le penak kok anggere sihene kok ngarep kepruk-kepruk. Ora aku tak ijen wae. Koko Prabu menawi kula nderek. Nah kowe iki arep ngopo men? Nek Janaka centuk aku wae, kowe ya ora, Janaka ya ora. Menawi mboten kepareng kula badhe titip serat mawon. Wong ngantek gerang koplak ngono kuwi wis ora mari-mari lho. Bojomu mbok tinggali wae. Wong bojo kok ditinggal nunggu wong lara. Eyang piye nggih kula tak nyuwun kanthi setunggal mboten kathah ingkang ngusiri kreta kula kewala nggih menika kadang kula Yayi Setyaki dadi mangkata nggih. Iki kreta sing ndi? Menika Jaladara. Kok carane kuru. Iki Jaladara? Nggih, Jaladara. Kowe mengko nek tekan negara Ngastina, kowe aja melu mlebu, kowe cukup ning njaba. Ning njaba kei dhuwit nggo jajan iku. Dapurmu ya man kicot kuwi. Kula nderek iya. Mlaku alon-alon ora usah kesusu. Nek ngaten Ngastina tebih ya suwe mlakune. Mahalang Gegana Dimas monggo kula dherekaken. Lawa gumandhul ning pangkebet-kebet pagene Pandhawa tanana tumut pribadi Haminta Prajanta Sepalik Kang Sekar Tanjung Ruru Hamblasah Osah Pibengkisma susah kapisah dene datan roh lananging jagat Risang Arjuna wauta samono wis prapta ing luhuring Tegal Kuru Narar ya Kresna lakunira
Kababak Narada Kanwa Rama Parasu Dewa papat Narada Rama Parasu Kanwa Janaka dulur Narada madangi jagat tuk mungup-mungup paning sapucak ing wukir marbabak bang sumirat kena soroting surya megalan gunung Nama Prabu Duryudana Saninganing talaga kadilangit Putu Prabu tak jaluk rembug sekawit ingkang wis kaiket lan linambaran rasa pangrasa kang wening kudu dituhoni ya nggih. Negara Ngastina iki mbiyen dudu darbeke sapa-sapa nanging iki bandane leluhurku. Kanjeng Rama Prabu Sentanu Dewa ingkang wis murut ana ing kelanggengan. Kudune aku sing dadi ratu, aku sing ngembani wajib negara Ngastina. Nanging merga saka nggonku gandrung marang kautaman. Semanten ugi pun bapa ing Mandaraka kula namung nderek titip weling. Malawi samangsa
Nawala ingkang sampun nate kunjuk wonten ngarep Paduka anak Prabu bilih Pandhawa badhe ngudi wangsuling negari nanging kinten kula mboten badhe kelampahan. Pandhawa kok kaya patrape wong nista. Pandhawa niku dudu udon saurupan. Mila menawi anak Angger Prabu Ndarawati ingkang minangka dutaning Pandhawa menika mangke mestenipun namung kepengin badhe rembakan ingkang tumuju dhateng kesaenan. Nggih. Bapak Durna pripun? Menawi saking pemangke kula, menawi mangke kepeksanipun nyapih hawa supados mboten wonten dritah ing antawisipun Kadang Pandhawa lan Kurawa. Menawi negari Ngastina menika badhe dipun dom menika nggih prayogi, dipun prail-prail nggih sekeca kemawon manut cacah sekedhik ing kita menapa dene gunggung kempalipun ing antawisipun Kurawa 100 lan Pandhawa ingkang namung gangsal glintir. Menika kedah dipun dom kanthi saadil-adilipun menika menawi saking pemambe kula. Awit kula mboten badhe nekseni bilih anggen kula mucal muluk kautamen dhateng yoga kula para Pandhawa lan Kurawa menika dados risak inggih namung sabab saking rebutan kamukten ingkang mboten sepinten. Nggih. Kakang Awangga menawi saking pamawas kula anggen kula sebon ngaso Paduka Yayi Duryudana menika wiwit kuncung ngantos gelung ideping tekad kula namung kepengin ngaturaken dharma bakti kula kunjuk Paduka Yayi Prabu. Mula saking menika sedaya kenging nggadahi pemanggih nanging pemanggihipun Karna Basusena namung setunggal. Negari Ngastina kedah dipun kekahi ngantosa tetesing rak ingkang wekasan. Ngaturaken kasugengan rawuhipun Kakang Prabu Ndarawati. Nggih, Nyai Prabu kula tampi dawas sami-sami. Nggih. Kula ugi ngaturaken raja rawuhipun nggih. Nggih, Paman Mandaraka kula pundi? Semunaga nggih Mbah Mutalkanda Kresna. Inggih, Nyang. Semanten ugi kula. Paman Durna inggih. Monggo kula aturi paring pangandikan. Nyai. Anut nawala ingkang sampun nate kuaturaken ing ngarsa Paduka Yayi Prabu saderengipun kula bidhal mriki. Mestenipun Yayi Prabu sampun upeksa menggah gegebenganing raos para Kadang Pandhawa. Nggih. Lajeng kersa sampeyan. Pikajeng kula mboten wonten sanes kejawi namung Yayi Prabu netepana kaluhuran kawibawan miwah kautamen. 13 taun sampun kepengker Pandhawa Paduka Sikara. Nanging nyatanipun Pandhawa mboten lirwa saking jejiban malah kapara sesingon setunggal taun kewala. Mboten kawanguran dening Paduka Kadang. Anut surasing perjanjian gadu nalika semanten Pandhawa kedah nampi wangsuling Indraprasta sak jajanipun kalebet wewengkon sepaling negari Ngastina ingkang saking menika monggo Yayi Prabu menika Nalendra Agung sami-sami netepana pangandika ingkang sampun kawiyos. Nggih. Dinten menika kula badhe ngucap nggih menika ingkang badhe kula tenggo ya. Reh ning nyatanipun kula nggadahi lepat dhateng adi-adi kula Pandhawa. Nggih. Lan
sampun marambah makaping Pandhawa kula siksa parandene mboten nate malesawon. Malah kerep-kerepe negara Ngastina dibedah mungsuh sing balekke Pandhawa. Pinten-pinten bab kala wau njurung dhateng estining manah kula kedah tresna dhateng kadang. Lah menika prayogi ya. 13 taun sampun kepengker lan bondo Brana Picis gadaning Pandhawa sedaya dados gadahan kula. Ngantos Pandhawa ngalami dados tiyang popo liman wong macu kiling balelongan. Inggih lapet sedaya kula saking diri Prabu Duryudana. Wong gegeden sirah mengkono penganggepe sing padha ra seneng. Mula saking menika Doko Prabu kula nyuwun pangapunten sedaya kalepatan wangsuling Indra Prasta sak jajanipun dhateng para Pandhawa lan sepaling negara Ngastina kedah nyabrang perang ageng Bratayuda. Putra kula Sang Marting jagat nggih. Mrucut saking kudangan luput saking gendongan. Badhe dados menapa? Darah Saptarga menika mangke badhe nyabrang Marus. Kula aturi nututi anak kula Jaka Pitana kaengetna. Kaengetna sepisan malih nggih. Sinengguh menawi kula menika ngurang trapsila dhateng para sepuh. Nuwun sewu. Paduka menika nuwun sewu Nalendra ingkang sampun sepuh nanging badhe mentahaken rembag ing sampun mateng. Sampun cetha Kyai Prabu Jaka Pitana ngingringanipun sampun genah. Pandhawa kedah nampi wangsuling Praja Indra Prasta sak jajanipun klebet sepaling negari Ngastina nanging kedah nyabrang Marus. Ewadene Kanjeng Rama Prabu semonipun boten nyarujuki. Nekaten boten wonten ginanipun kula kempal kalian para sepuh. Urip ora tau menehi apa-apa. Wah. Anakku biyen nek urung bacut ngenek-ngenekke. Gelo rasaku. Piye, Nggir? Sampun. Nenggo wanci prayogi. Duryudana ketah purun mangsulaken. Dadi dretah tenan piye Durna? Menawi nitik saking kawontenan menika glagat sesungutipun kok kados badhe dados dretah saestu. Aku iki wong tuwa, mestine rasaku karo rasamu wis keplok. Pangingring kiblat ing antaraning Bisma karo Durna tak kira kaceke ora doh mergo aku karo kowe padha-padha siswane Sang Resi Rama Bargawa. Menawi donya menika tasih wonten kautaman, mestinipun kautaman menika badhe menang penemban.
Gun Simonen. Ungke Setyaki. Iya. Kenapa Burisrawa? Kowe mlebu nyang negara Ngastina kaya iwak kecemplung wuwu. Kaya kethek mlebu kerangkeng. Kowe mlebu ning kandang macan ora bakal bisa bangga. Apa kowe njaluk tak keplaki ndasmu kaya mbiyen? Pancen srek atiku jaman aku gandrung karo Mbok Mbadra. Dapurmu melu ngalang-alang ayo. Mumpung saiki ana dak-dakaning pasulayan. Aku pokoke ora susah ngenteni Bratayuda. Ayo ditutup nih, sapa sing jengkelan ladeni pecah ndas. Abor mestakamu. Sing turu-turu depiku kae Setyaki kroyok kroyok. Sampeyan nututi kula. Napa kirang cetha atur kula. Aja ta seprapat saprawolon boten badhe kula ulungake. Aja ta saprawolon saglepung iber. Manggo lemah mesti manggo bumi Indra Prasta. Mung sak rambut kilo 1000. Nanging kudu sinartan glundunge Mestaka Prabu Kurupati nganti bosok dilubung alam. Waneh-waneh ana kang gawa gegaman landhep ana ingkang dijojoi saka kepungkuran mlebet saking gempung iwak sinayung gegiro sapa kula saya mekar salirane sak gunung telung gunung pitung gunung mebating
saka Kurawa bumi sak isine tak untal Bawana Tengku. Wisnu ya. Apa kowe rasah melu-melu? Aku ora melu-melu ning dewa papan terus kebanjur makseni. Kata pancen gempung atimu iki mengko ora bakal sida. Mongko ilangi Angkara Murka iku kudu bareng karo Kang Nyandang. Watake Angkara Murka ing Senandang di Wisata Kurawa. Kudu bareng sak patine. Sing menang mateni Kurawa iki ditutuke. Narada Praja masih sepele. Aku ngerti klebati Yai Ngawangga semune kok kaya ana keketeking rasa ingkang ora beda lan nyanyi Joko Pitono. Bener ya? Budal ngawer manusawadya Kartono Teneklis Sabaraniro Droning pangkerje mangke Jerpaduka sang Surya Ningrat ingkang sampun mengkoni pepandang Koko Ratu. Pun kakang Adhyata sumurut hatiring sedap benira rangkul marang Tondo Latu. Ingkang krasa tumancem ing manah ora mung Yai Ngawangga nanging pernajanipun kakang kaya ketaman Brajolungit. Kula menika dumados wonten ing alam padang saking roh ingkang boten suci. Ketondo wiwit bro saking gua garwanipun Kanjeng Ibu Kunti Nalibrata. Kula sampun boten ngraosaken katresnan. Nggih namung tujunipun kemawon wonten manungsa ingkang masih purun tresnani dhateng kula inggih menika Yai Joko Pitono. Koko Prabu, kula boten badhe matur kathah
sederek ingkang tunggil wadah inggih punika Yayi Janaka. Kula pimpi kula saged pepanggihan kaliyan Yayi Permadi nadhaning perang ageng. Awit saking panyokro bawane manah kula Dimas Arjuna menika dumadi saking roh kang suci. Wiwit wonten ing kandhutan gangsal wulan kewala Yayi Janaka sampun piningit wonten ing kadewatan. Kula saking menika wansuling kasuwargan roh ingkang boten suci kedah kanthi tanganipun roh suci kadang kula Permadi. Darbene anteping kesaguhan kang kaya mengkono ya. Iya. Muga Jawata ayu ngono marang kang sedya hayu karena nggih. Kula sampun ngayahi dharma kesagan kula. Urip tentreming dawana menika nanging nyatanipun Kurupati Duryudana sakurawanipun ngangguguk utawaton gajah lan gondang tanpa ratu. Mila boten wonten srana margi ingkang utami kejawi angkara gong ing jagat sinandhang dening Sata Kulawa kedah lebur dening pangastuti ya. Iki sing tak arep-arep Kresna. Ora kok jeneng dandang dumadening Prampupuh ora nanging iki dali kadidalaning pepadang. Tawuning Bandha Brana Picis Wirata Pandhawa aja ngetokake Senopati yen to Senopati Wirata duruntek. Bandha Brana Picis tawunen kaya wedi grobakana. Aja netokke Bandha Brana Picis yen to Bandha Wirata duruntek. Aja nganti padha mati anak-anak Pandhawa. Lan serayaning Pandhawa yen to anak lanang durung mati kabeh. Pangandikanipun Sinuwun Wirata nuwun sewu kok lagi kebacut. Nganti jagate horeg padha nekseni. Sinuwun Ndarawati wiwit purwa nadya ngantos wusanganipun nyata tetungguling titah mustikaning bawana. Monggo sami memuji. Mugi-mugi lampanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna tetep dados kaca benggala. Sing ngala kakuta barat lesus kaya samudra kidul. Ingkang sae nuntun dhateng Budi Rahayu
Monggo sami ngegungaken dhateng budaya lan raos nguncupaken asta kunjuk dhateng ngarsaning tat ingkang wewentat. Mugi-mugi kanthi ambal warsa lampahipun Sinundrawati tansah anjayeng bawana.